Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Di sore hari yang sangat indah Saya akan membawakan tembang yang lama sekali Tembang Lir-ilir Yang diciptakan oleh Ki Ageng Sunan Kalijaga Karena yang mana kita akan bernyanyi lir-ilir Nanti di keindahan sore hari ini tambah indah tentunya karena dihiasi dengan tanaman-tanaman yang ada di sana para sahabat para subscriber fokus dalam tanaman-tanaman di sana nanti diiringi dengan ler iler ler iler ler iler tandure Sumiler Tak ijo Royo Royo Tak sengguh Teman dan Anyar Bucah Angon Bucah Angon fenenno blimbing bengkuwi lunyu lunyu fenenno ganggo basu dot dot ira dot dot ira dot kumitir bedah ing pinggir dandamanna cilumatono kanggo sirba manggoso mumpung padhang rembulane mumpung jembar kalangane ya sura oh sura e Semot irang ana anak, -anak sapi kebobong kang nyabrang kali Bengawan ke angkon kang laras suhute timon wunku kodong walu surabaya Kegere ke pati-pati, kegere wongoyak macan, kecanda wadahi bumbung, alun-alun kerto Sura Gajah mentok, jinancang wit ing sidaguri pati neci ayam. Pati neci nekel